Sinau basa Jawa supaya ora kaya unen-unen wong Jawa ilang jawane. Sanadyan donya wis modern. KD 3.4 Memahami struktur teks, unsur kebahasaan dalam menulis berbagai jenis surat, iklan, dan reklame sesuai konteks. 3.4.1 Mengidentifikasi berbagai jenis iklan atau reklame. 3.4.2 Mengidentifikasi struktur teks iklan atau reklame. 3.4.3 Mengidentifikasi unsur kebahasaan dalam iklan atau reklame. 3.4.4 Menjelaskan kaidah penulisan iklan atau reklame. Pariwara yaiku sawijine pesen ngenani promosi produk utawa layanan jasa kang digawe dening produsen kanthi inisiatif. Banjur dikirim lumantar media, bisa arupa cetak, audio, elektronik kang ditujokake kanggo masyarakat. Tujuan pariwara kanggo ndayani supaya masyarakat duweni pepinginan kanggo tuku lan gunakake barang layanan kasebut. Jinis iklan kaperang dadi loro, yaiku miturut ancas utawa tujuan lan miturut kagunan. Iklan miturut ancas kayata iklan komersil lan layanan masyarakat. Iklan miturut kagunan kayata iklan informatif, iklan persuasif, lan iklan reminder. Iklan komersil yaiku iklan kang duweni tujuan kanggo nawakake sawijine produk, barang, lan jasa. Lire dayani masyarakat minangka pangsa pasar supaya ketarik, rumangsa butuh lan pungkasane gelem tuku utawa nggunakake barang lan jasa sing ditawakake. Iklan layanan masyarakat yaiku iklan kang duweni tujuan adol gagasan kanggo kepentingan sosial lan pelayanan tumrap masyarakat. Biasane arupa ajaan, pranyatan utawa himbauan marang masyarakat kanggo nindakake utawa nyegah sawijining pakarti kanggo kepentingan umum. Iklan informatif yaiku iklan kang ngenani informasi menawa dumadi owah-owahan rega, kemasan utawa owah-owahan liyane tumrap produk sing wis ana. Iklan persuasif yaiku iklan kang ngenani daya tarik utawa kawigaten masyarakat supaya ketarik marang produk sing diiklanake. Iklan reminder yaiku iklan kang ngenani motivasi utawa giring masyarakat supaya enggal tuku utawa nggunakake produk kang diiklanake. Masuk angin, ayo minum
daya tahan tubuh. Ana sawetara kriteria basa kang kudu digatekake kanggo ngasilake iklan sing apik. Basa sing digunakake kudu duweni sifat siji, informatif. Tegese tembung-tembunge jelas, teka aos lan ora bulet. Loro, persuasif. Tegese rakitan ukarane iklan bisa ngowahi panemune wong kang krungu utawa maca iklan sehingga dadi percaya marang barang sing diiklanake. Telu, komunikatif. Tegese basa kang digunakake gampang dimangerteni dening pamiyarsa. Papat, sugestif. Tegese basa kang digunakake bisa ndayani pangrasane wong kang krungu utawa maca dadi kesengsem marang barang sing diiklanake. Paugeran panulisan iklan utawa reklame kudu nggatekake siji, migunakake tetembungan kang narik kawigaten. Loro, ukarane cekak aos, pantes lan mentes. Telu, bisa gawe yakin menawa migunakake produk lan jasa sing diiklanake bakal migunani. Apa wae to struktur iklan utawa reklame? Siji, headline. Yaiku perangan iklan kang pancen sengaja ditonjolake. Pamrih supaya iklan narik kawigatene para pamirsa minangka punjer utawa intine iklan. Loro, sub headline. Yaiku perangan iklan kang nerangake pokok-pokok iklan sing dianggep wigati. Lumrahe nerangake ngenani keunggulan produk, barang utawa jasa sing diiklanake. Telu, amplifikasi. Yaiku naskah utawa teks iklan kang ngiringi headline kerep diarani body copy utawa body text. Perangan iki mengku karep menehi katerangan luwih rinci. Papat, tagline. Yaiku slogan utawa basa rinengga kang wujud ukara cekak aos kang nuduhake spirit, kualitas lan keunggulan produk. 5. Product shot. Yaiku gambar utawa brand kang ditawakake supaya ditampa dening masyarakat lan selaras karo kearifan lokal. Mula kudu bisa netepi 5 perkara antarane attention utawa perhatian. Tegese iklan kang apik kudu bisa narik kawigatene masyarakat. Mula saka iku iklan mbutuhake desain kang mirunggan, wiwit ukuran, rupa utawa werna, panggonan, jinis tulisan, lan swara-swara tartamtu jumbuh karo media sing digunakake.
interest utawa menarik, lire iklan kudu bisa agawe kesengsem tumrap konsumen kang tundane kepengin duweni. Kanggo iku, iklan kudu bisa ngundhakake rasa kesengseme konsumen mau dadi rasa pengen ngerteni kanthi premati lan enggal tuku barang utawa jasa sing diiklanake. Desire utawa keinginan. Lire kanthi maca iklan kasebut bisa nuwuhake pepenginan konsumen enggal duweni barang utawa jasa kasebut. Conviction utawa rasa percaya, yaiku nuwuhake rasa percaya diri utawa sembodo marang konsumen sawise migunakake barang utawa jasa kang diiklanake. Sing pungkasan yaiku action utawa tindakan. Tegese nuntun konsumen enggal-enggal duweni utawa migunakake barang lan jasa kang diiklanake.